sering dolan ning omahku parlune mong sinau bebarengan suwe-suwe aku tresno marga kelingan ireng manise nanging ora bisa urip bebarengan tondo tresno lahir batin aku ndelok sate bekicot tok lali cakepan to lali bekicot dadi kresengan siap nggih kula tenggo lho nggih ya sapa ngerti dirirang bungkus Cik Lis, informasinipun kirang pinten. tunggal Lanjut. mong jalaran pepisan dipaksa omah wong tuane nanging aku ora bisa ilang mergo kelingan ireng manis gila aku joget piye aku joget piye lelakonku jamane nalika ing pamulangan aku duwe kanca putri Grafia alus lahir lan batine ing omahku parlune wong sinau bebarengan suwe aku ora bisa ilang mergo kelingan ireng manise tresno lahir batin manut ngoten nggih saya pangeran dimanut ngoten nggih dapetin tak ngoten nggih oh ya dagelan Itu dalam ono informasi siap dan ya sudah agar tidak terjadi adanya kemacetan iya terutama membuat para pengunjung semuanya nggih yang datangnya dari arah selatan harap belok ke kiri oh ke kiri atau ke barat ya karena sesuai dengan yang kita ketahui jalan ini adalah satu arah bener ya yuk ngoten nggih monggo kagem pro pamirsa
supados boten macet. Nggih. Dados kagem panjenengan ingkang sakmenika saking kidul. Supados menggok ngiri Iki piye to? utawi ngilet. Nggih para pamirsa ingkang sampun lampah menika jenengan menggok ngiri nggih. Mangke nek jenengan radi ndesel mangke rombong burger kebab sosis ketut ngoten nggih. Ya Krengsengan kecot. karena jalanan ini adalah satu arah demikian ya. Betul. Lanjut tuh. Jalaran pepisan dipeksa ngomong wong tuane tresnaku ra bisa ilang marga kelingan ireng manise. Makasih. Aku seneng yoga nek manut karo sing nyanyi iki. Monggo, katos. Makasih.